Lek karo Om kuwi sing manut ngono ya. Dadi lek kowe iki tak kapak-kapane tak ambungi tenang ae aku bapakmu ngono kuwi. Iya. Sik. Kaget to. Dene lagu saajengipun monggo. Sekedap. Nuwun sewu Pak Dalang. Pripun? Intermiso. Aku mau penak-penak guyon karo Mbak Tuti kok krungu kata-kata ambung iki. Apa nong? Dikapakne nang karo bapakmu nong. Oh, titenan tak sampluk karo tekan omah. Iki ponakmu dhewe coba jaraki. Justru lek ponakan kuwi kan ada alur keluarga. Jadi tidak ada nafsu namun kasih sayang antarane Pak Lie karo ponakane. Ngono. Lah kejaba lek aku nang ngene Mbak Tuti, ngene Mbak Uun, lah bukesi nesu boleh. Nang ngene ponakane dhewe kok ya. Ayo. Loh, sampean tak tau ndelok film to? Apa? Enak lho. Ipar adalah maut. Kuwi nek filme. Iso-iso uga kuwi Pak Lek adalah maut ya iso. Lah mula kudu dijogo imane. Oh iya, beres. Iya ra, Mas? Waranggana sing seman sapa? Wah iki ana 7 Mas Gare. Ingkang jawi piyambak menika pundi, Pak? Etan menika nggih. Sisih etan menika Mbak Lia Sundari. Made in saking Sragen. Heeh. Piyayine ya walah jan kimplah-kimplah kaya duduh gule. Mula lek didakek nggen pinggir ngono iki ibarate kaya wong sekak iki pancen didadekne beteng ning kono kuwi. Ha iya, tenan ngono kuwi. Ora mung betenge apa kuwi nggen apa kuwi awak ki ora. Ning ya nggen gending-gending anggere iki sing sak riat ki kira ora iso sing merantasi mesti Mbak Lia Sundari. Ya kok, ngono kuwi. Mula ya diman-iman muga-muga dipun paringi kerasan anggenipun gabung wonten ing Madangkara. Ya, nggih. Wong panjenengan iki ya santai. Mboten ana Pak Dalang kula mboten nembang, mboten lagu-lagu mboten masalah. Sing penting mangke gending-gending ya kula sampun menyatu kali gamelan ijo. Nah iya. Lah soklat sik keakraban perkenalan karo soklat iki ya. Soklat itu masaku malah gumuntang antepe ra umum. Wah, tenan. Iki malah luwih gedhe-gedhe. Ayo. Kanca-kanca saya semangat anggere entuk gamelan gedhe-gedhe. Ayo nggih. Nabuh ora kaya biasane. Ayo. Tenan nggih. Gamelane Mbah Sukron. Gamelane Mbah Sukron. Angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Belok. Irunge mancung. Heeh. Bar disuntik ora, bar ceblok kok amben. Ayo. Irunge natap amben akhire ya mlentu ngono kuwi. Ha iya, Ora apa-apa pancen lek turu iki polahe kaya ngono. Aja kok turu meleke polahe ra umum kok. Kok neh turu. Heeh, apa-apa. Mbak Tri Hastuti Retnawati kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu. Cahya Saputri. Ha ya. Sapa? Cahya Saputri. Ha ya. Apik tenan iki. Saya si putri ngono lho. Si putri sinden panggung datang kemari menurut panggilan Kang Mas Mbah Amin si ketek putih. Merdeka Mbah Amin. Ah, pleku aku lah anggere mayang rene ra tunggone Mbah Amin wis ilang otot bayuku. Ayo. Kalajengaken menika salah satu guru sinden wonten ing Sanggar Guna Carita Laladan Madiun. Nenggih Nyi Bekel Uun Febriandari. Ya menika nggih. Dasare ya piyayi serba bisa. Ya, Lek bengi nyinden sosok awan ya klenengan isih ngajar siswane pirang-pirang terus. Ya, Delalah karo sing kakung ya kompake ra umum karo Pak Yo. Ya, ngono. Dan luar biasa. Sing genter Pak Yo terus sing nyontoni nyinden ki sing Mbak Uun penak banget. Ya, kaya aku bukesi nyontoni nyinden Sinom Parijata aku genter ngendang. Sinom mau dikendangi. Oh, gonggo mino. Malah ora. Nggih. Kalajengaken menika presidenipun para waranggana. Mbak Dian Munasiroh ingkang aslinipun saking Laladan Pilang Kenceng Madiun. Menika. Garwanipun Mas Sigit Gapuk. Lah, Mas Sigit Gapuk menika nggih putra daerah wonten wewengkon Magetan mriki. Ha nggih. Saking ngendi ya? Garwamu ngendi nggih Magetane? Oh, karo bojone rapal wilayahe. Ayo. Hah? Kecamatan Panekan. Kecamatan Sidomulya. Oh iya niku nggih dalang niku hebat. Ha iya, kaya ngono kuwi, kaya ngono. Elok. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu Setiani sarjana seni, made in saking Kediri.
dene ingkang mangan ae. Bocah ra duwe wareg, mangan ngombe nguyuh, mangan ngombe nguyuh. Turune kabeh. Iki rumah samu lek iki mlayu rono iki panggung kuwi horeg kaya lindu ora. Masaku ayo jan-jan luar biasa ayo. Iso ngemil ayo ben ra apa-apa iki pancen iki dalam masa pertumbuhan kok. Ayo ben saya lemu. Nek lek pawakan kaya winong apa lemu malah apik. Yen kuru malah ora becik kuwi. Ya, apike kaya ngono. Lagi ngoten tambah wir. Ya. Ayo. Mbak Winong Nawangsih menika made in saking Tulungagung. Pernahipun putra pulunanipun Bu Kesi menika pernahipun mekaten saking laladan campur darat Tulungagung. Tasik ponakane Bu Kesi, yen dadi ponakane Bu Kesi otomatis dadi ponakane dalange. Lah niki. Lah karo Om kuwi sing manut ngono ya. Sing bangun miturut, lek kon nembang ya nembang. Yen kon dandan ya dandan, mangkat ya mangkat. Wae dawuhe Om apa wae kudu kok istoke. Mergo Om iki wakile bapak, mula diarani Pak Lek. Pak Lek tegese Pak Cilik. Ayo. Bar Pak Sugi tegese bapakmu kedua iki aku ngono. Dadi lek kowe tak kapak-kapane tak ambungi, tenang ae aku bapakmu ngono kuwi. Iya. Kaget ta. Dene lagu saajengipun monggo. Sekedap. Nyuwun sewu Pak Dalang. Pripun? Intermiso. Aku mau penak-penak guyon karo Mbak Tuti kok krungu kata-kata ambung iki. Apa nong? Dikapakne nang karo bapakmu nong? Oh, titenan tak sampluk karo tekan omah. Iki ponakmu dhewe coba jaraki. Justru lek ponakan kuwi kan ada alur keluarga. Jadi tidak ada nafsu namun kasih sayang antarane Pak Lie karo ponakane. Ngono. Lah kejaba lek aku nang ngene Mbak Tuti, ngene Mbak Uun, lah Bu Kesi nesu boleh. Ngene ponakane dhewe kok ya. Ayo. Lho, sampean tak tau ndelok film to? Apa? Enak lho. Ipar adalah maut. Kuwi nek filme iso-iso uga kuwi Pak Lek adalah maut ya iso. Lah mula kudu dijogo imane. Oh iya, beres. Ya ora Mas. Lah lek ngono kok Winong digeser ana awakmu sing kene neh Bu Kesi. Ya aja. Ora apa-apa. Guyon-guyon. Oh iya. Aku lek kalian jenengane manut Bu Kesi wis ora arep piye-piye nyatane leh piye to. Anak wis papat kaya ngene nyonto karo Bu Lurah karo Pak Lurah iki piye le harmonis ngalor ngidul berdua kaya ngono. Sing putri dadi lurah sing kaku yo ndukung kaya ngono kuwi apik. Aku pengen kaya panjenengane ngono kuwi. Ah ya to. Nggih, ngoten niku. Cobi kula tak nyuwun yang dereng nyekar menika Mbak Uun Febriandari sarjana seni. Menika nggih suarane top kok nggih. Menika iman-iman menawi mboten dipun tanjakaken paribasan kaya wastra lungset ing sampiran menika saestu. Ya, mumpung urung ngantuk ya coba kaya apa Mbak Uun. Nggih. Apik iki slendra sanga. Nano. Nah, iki lek swara ringik-ringik tregel kaya Mbak Uun iki nah jos. Nggih. Memanismu. Ayo. Memanismu. Ayo. No. Agawe ruciting gale Mbak Un menika sing kakung nggih pengkrawit hebat, sing putri waranggana handal, kagungan putra yang naminipun Mas Sindhu menika dialang bergas dan apa ki jenenge berbakat. Ha iya, pancen ya tedak turune Mak Bejo ya apik-apik kabeh. Kuwi ora ngerti Mbak Yune jenenge Hesti. Ya kuwi nyindan ya apik, nari ya bergas. Kok apa? Lah kuwi Mbak Hesti kancaku seangkatan nalika SMKI. Oh iya, ora ngerti lek mbake duwe adik jenenge Mbak Uun. Mbak Uun nyindan lak kari-kari iki. Biyen dhewe mangkate penyanyi lho, Tru. Maca, heeh, nggih rok abang dawa ngono ae, lurus ngono kae.
Nembang ya biasane sekuntum mawar merah ngono kuwi yang kau berikan kepadaku di malam itu creng crong creng crong creng creng crong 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 pakai musik biar hebat mengke lagune niku nggih lagune niku nggih ora apa-apa lek apal ayo coba ayo nggih ya Mbak tartamtu ayo itu mas gedeng aku ngono iki gara-gara mawar merah niku lho Pak iya sorry aku Pak celebu ngono nyapul lho merah kang si upama mundut Sugeng Injing Mas Dalang taksih monitor Kuntadi channel ngantos tancep kayon mugi sedaya kanca-kanca kru Madangkara tansah pinaringan sehat bagar swaras nggih matur nuwun sapa Truk saking Pak Marsono Pilang Kenceng Sablon nggih matur nuwun Pak Marsono Pak Edian nggih ya selalu monitor nggih ya Mbak tartamtu ditokne mboten jarno metu dhewe engko ayo Radi watu to Mbak Un nggih watu angger jam 2 munggah ayo mboten kok tenan iki wau rada mboten sekeca Pak kula. Aduh. Janipun ajeng pamit tapi pripun sesuk wayahe mekar. Terus akhire kula budal. Oh alah, perjuangane nganti kaya ngoten niku nggih. Ngesakne to kula. Sing mekar napa? Mawar merah wau. Ah iya apa-apa. Wis meng kula bebaske, kula merdekake gandeng jenengan gerah. Mangke boleh jam 3:30 turun. Ayo. Lah jam 3 bar iki. Wayange jam 3 bar iku? Dari sapa? Sopir-sopir. Oh. Sik kelingan ae nggih. Sekuntum mawar merah. Mulai neh kleru neh. Apa iki? Ibarat Sepuh bae bisa. Lalet. Ibarat wong numpak remen Mbak Un menawi jenengan terus nyinden terus Pak Naryo niku ngeterke ngoten ketok yen piyai sing guyub rukun romantis ngoten niku. Sak bisa-bisa kula nggih nyonto kaya jenengan, nyonto kaya Bu Lurah, Pak Lurah ngoten niku. Pripun? Wingi rekake nggih prei ngoten niku, 2 dina ngoten Bu Kesi. Bu Kesi dolan-dolan ning mall ngoten niku. Kula nggih sarimbit mung loro anak-anak mboten tumut. Bareng munggah teng mall, mlebu teng mall nika Bu Kesi langsung kula cepeng astanipun kula gondeli kenceng. Romantis sangat nggih. Ora romantis, lek ora dicekel kuwi njukuki apa-apa dek iki. Sik to, Pak. Lah lek arepe kene lho, Pak. Sampeyan nyambut gawe bendina golek duit ngene iki lek ora tak nggo tuku apa-apa, nggih tuku sop, nggih tuku apa? Lah iya nggih tuku apa-apa tegese sing bermanfaat. Contone
Ya kuwi bahan-bahan masakan ning dapur. Kebutuhan nyinden, kebutuhanku. Boleh enggak apa-apa. Ing atase wong Banyol didebat iki piye to wong ki ora. Lah apa mau aku mbok gandeng ning mall ngono aku tuku klambi ngono ya wenehno to, Pak. Boleh. Boleh silakan beli tuku baju. gelang jam, tuku suweng, tuku kalong. Aku ki lho bojone dalang kondang, lari sugih. Kalong ya gak duwe, gelang lo gak enek kalah karo Mbak Uun. Lho, delok sakmene gedine. Kasire kok Gede, era Pak, ngene kula anyar Pak. niki. Sampeyan iki ora trima, sampeyan iki kurang bersyukur Bu Kesi. Piye? Lah sampeyan gur gawe kalung-kalung kaya sinden-sinden. Ya rugi sinden sampeyan iso padha karo liyane. Lek pengen ketok madhep mantep tenan ketok gedhe, kalung ana gong kok kempel ka lho, wedi. Bandule iso ditah magung ngono ayo. Kena ngikutut manggung ayo. Ayo saun, mali ngundane. Sekuntu mamar. Lumampah tanpa walah ning madyaning jala Ndat piye ora. Lidi. Mangke kula suwun bacute rengu. Nah, ditayubke Mbak Un jos genah kuwi. temagunjing anggen jang ning pagulingan. Sabi jumeneng Mbak Un mboten napa-napa nggih. Karo ben rada kendho otot-otot yang ada di kaki kuwi. Sinden iki timpuh sewengi ya mesake lho. Ha iya ngono kuwi. Ah ngono lek rada kendho otot-otote. Tur ya ben ketok lamun to jarike ya seragam ngono kuwi. Oh mlaku teko pawon mengko akhire. Ten pundi niki posisinya? Bebas, bebas. Oh, Jenengan sing bebas. bisa ngarah nggih. Nggih. Nggih, Mriki Mbak. mawon nggih. Nggih. Pripun Bu? Mriki. Nah. Mriki. Hop. Mbak Un. Dalem. Lek manut aku ngisor genjot, ngisor panggung ngene lho. Walah, Pak. Ora. Nggih. Nah, tengah mriku nggih. Ya, Mbak. Sakniki nggih. Sesuk wis bubar, ngumpani ae ora. Sajak iki tonangu wonten apa niku dene sampun dangu dikakak ngapungan sakniki jerbetin napa pancen sampun basa
ngarsa Mbak Un, matur nuwun sanget. Sakjroning panjenengane sing sarirane tidak begitu fit parantene isih kersa tanggung jawab. Ah iya kaya ngono kuwi sing jenenge seniman profesional kuwi. Mau ana sing ngersakake ya kuwi sesideman. Tanjake ana apa kuwi nggen bawa iki nyuwun karo penggironge. Wah iya, kula nyuwun karo Mas Taslim karo Mas Joko, ya bareng. Ya gentenan kok bareng iki pira. No bawane dandang kula. Ayo coba kaya apa diwiwiti saking Mas Taslim langkung rumiyin ingkang sepuh langkung rumiyin. Ayo coba kaya apa nggih. Monggo Mas Muhammad Taslim Al-Had. Wah nggih. Wah kaget sanding kempul tak kira kembarane, Pak. Wah nggih. Ayo. Taruh nuthuk bareng. Iya. Wiwitane. Wiwitane nderek sinten Mas Taslim? Anderek sang pekik. Sang pekik niku sinten Mas? Priya bagus kang olah budaya sowan dateng pundi Mas? Sowan menyang kutha kinten-kinten bendaranipun kados pundi Mas Taslim? Bendara terus kayung-yun kalian menapa? Slendang kuning. Kang saking wukir menapa Mas Taslim? Ya entek ngono kuwi saya. Kang saking. Bundel. Ayo. Kang saking wukir. Monggo Mas Joko Gentos. Nggih. Suaranipun kados pundi Mas Joko? Sae. Swara kurang pramono. Lah spesiale napa? Ning wasis ngungkrum ki apa, Truk? Ngungkrum niku merayu. Nadyan to sinden niku wau jane suarane ora pati apik, nggih to. Angger wangsalan ora tau mulih jane nggih. Ning pinter merayu anggur karo nembang karo mesem karo mripati kedhepke sisih terus karo lambene ngisor dicokot mak ngono kuwi akhire bendarane kayung-yun. Ngono. Lajeng pripun Mas? angungrum marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincang ake alis bareng Mas Taslim Mas Joko. Ayo. Terus tresno sesideman Mbak Munasirah ya Mbak? Bener Mbak?
ngerti karo cakepan ngono kuwi. Jiwa ragaku kok kurung. Biasane ora nggatekke lek jiwa ragaku. Ha iya. Ngono kuwi. Ya, ngono sasake iso kurang pas ya, Tru. Iya, akeh jenis-jenis saiki sing nggen apa kuwi karaoke ngono sing enek apa kuwi jenenge saire ngene akeh jane sing kleru kaya kudune tresnaku le maca tresnaku. Dadi yen mburi enek tambahane iki dadi a. Ngono. Bondo bandaku. Wah iya, nggih ngoten niku. Yo, Mbak Dian. Urip ana kutha gedhe weta tukake Matur sembah nuwun. Monggo Pak Manto mriki nggih. Nyatanipun menika kathah kadang-kadang panjenengan ingkang ngersakaken. Syukur menawi kersa nyekar lara asmara utawi menapa kemawon kula nderek. Nggih. Pak Polisi. Ha iya, Mriki Pak, nggih. Nggo jenengan milih piyambak kinten-kinten waranggana sing trep kalih raos panjenengan ingkang pundi nderek kemawon. Monggo Pak Manto mriki. Diaturi munggah ana pepanggungan. Ya. Duduk, duduk, duduk. Tanduk nemu mung ketemu, urung karuan lek taun ngajeng wayangan to mriki. Insyaallah wayangan meleh. Estu. Estu. Alhamdulillah, nggih. Men mangke mboten merucut, mboten batal bar wayangan langsung mang DP mawon Pak Manto. Insyaallah. Ayo harga sama dengan tahun ini lek saiki. Ayo nggih, serasa ngrembug kuwi nggih. Tasih semangat to. Alhamdulillah. Nggih, bulurah nggih tasih semangat. Bu Bulurah, wah nggih jenengan ya sejenis elot. Apa lek teng dalem ngoten nggih sok karaoke kalih Bulurah. Nggih, Pak. Oh, ngoten. Berdua. Lek Bulurah napa diaturi nembang sisan? Nggih, nembang. Nggih. Bulurah monggo. Bu Linda. Monggo niki napa-napa saged lho. Monggo, nggih, mriki. Oh, ora kersa. Ayo, ora apa-apa, ben nangkap ae Bulurah. Ayo nggih. Napa-napa. Napa, Pak, jenengan? Ninggal katresnan. Wah, ninggal katresnan. Pengen dikancani? Nggih. Musuh Winong. Ayo nggih. Ya Nong ben ora mangan. Ayo nggih, nggih. Nggih. Mangan. Ayo nggih. Jan luar biasa masyarakat jenengan elok lho Pak Lurah. Ngantos meh setengah 3 tasih kathah ingkang kepareng. Jeneng pinara. Anu niku apa nunggu undian tempat saya. Undian. Nggih. Lah, tiwas aku seneng. Ayo ngenteni apa iki jenenge sepeda listrik. Sepeda listrik nggih. Nggih, siap. Mang bar niki diundi nggih. Enggak. Nang, ayo to. Oh iya. Tak kira saya disepoti, Pak. Lah. Niku nek supporte kemayu ra. Cewethok pisan ora. Ninggal katresnan coba diaturake. Mangga Cak, lajeng kemawon Pak Lurah, Pak Manto kalian Winong Namangse. Dados.
jarangan tahun nono dijagana dadak ngadalne dompet ngoten niku lho. Makasih. Alah, banyak tak pelinteng kowe engko ora. Matur nuwun Pak Manto anggenipun sampun paring tali asih dumateng Waranggana sembah nuwun nggih. Ugi ngaturke panuwun iki dipantau karo Pak Mas Danangwir. Ya, Pak Suryanto. Heeh. Kepareng ndongake awake dhewe sak kanca mugi-mugi dipun paringi sukses. Amin. Nggih. Jare ya Mbah Wir iki ya trah saka Laladan Barat kene. Ha iya to. Heeh. Ngendi Mbah? Panekan lho ngono kuwi. Tunggal apa iki kabupaten? Ya. Sijingkas iki rong dipinangkani ndak gelo penggalihe. Lali janjine. Mbak Bir kita, ayo coba kaya apa? Karo Mbak Tutik maksudku. Ora nggih. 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 Ngono wis Mbak Tutik. Ayo. Nggih. Yo diaturake lali janjine. Ya.
Mangga gemene wekdal, Cok. Yuk, dados lali janjine. Oke. Mbak Bir, Mbak Tutik. Nggih. Ugi kadang-kadang caksi lover anak-anak kula wedok. Ya matur nuwun karo Mbak Anin, matur nuwun karo Mbak Nadia sing gaweke thumbnail karo iklan kuwi sing dipajang ning kantor desa iki karyane caksi lover. Heeh, makasih. Karo Mbak Kiki nyuwun ngapura engko dilekke Bu Kesi ngersake klambi lurik ngujiwat diaturake engko bengi. Ya, dilingke aku. Ya ana pamundhut saka ingkang penggemar YouTube ya. Saiki genti door press. Mangga-mangga door pressipun mangga-mangga. Taksih wonten kalih ning tanja sedaya menika. Sinten ingkang sabar menanti nganti 2:30 ya kuwi sing bakal bejo. Nggih. Bapak. Kalih nggih Pak nggih. Nggih. Nggih, amin nggih. Amit 1000 nggih. Nah, pun kalih. Nuwun 1000 atas nama Bapak Bandi. Sik niki hadiah napa, Pak? Kulkas nggih. Kanthi hadiah kulkas atas nama Bapak Bandi RT 16 RW 05. Nggih. Monggo Pak Bandi. Taksih Bu. Dihitung mawon Pak. Nggih. Dihitung. Nggih. Sah nggih. Setunggal. Pak Bandi. Kalih. Ngantos gangsal. Nggih. Kulkas tinggal turu. 3. Papat. Halo Pak Bandi.
Gak krungu ya turu kok. 5. Ngus. Nggih angus. Nggih. Nggih. Salajengipun tetep kulkas nggih, Pak. Nggih. Gantose Pak Bandi kanthi atas nama Bu Marmi utawi Bu Mari. Turu pisan. RT 19 RW 6. RT 19 Bu Marmi. Hai. Pak Mari ya turu. Hitung neh. Nggih. Setunggal. Pak Mari. Kalih. Bu Marmi. Tangio. Tangio. Kilo kulkasmu. 3 Pak Mari. Ndang toh. Gong enek. Wis teko 4 lho. 5. Oh, Angus Pak Dalang. Nggih. Nggih, nggih, kula njupuk sing kuatah pisan, Sofi. Mang penere putu kula Pak Dalang. Asmane sinten? Pandu Esa Bekti. Oh, nggih, tasih disimping. Nggih. Oh, niki kula ndet. Bismillah, mugi-mugi jodoh atas nama Sonya RT 18 RW 06. Kliwat sithik. Setan kula niku. Ketane jenengan? Nggih, baksonya. Nggih. Halo baksonya, turu pisan ya. Cah iki ra tau ndelok wayang ki. Etung. Ah golek isik to, wong. Baksonya. Nggih. RT ku kok wong ya tak belani lho. 1 baksonya. 2 mantune Pak Bagio anake. 3. 4 cek turu neh. 5 kobong karepmu wis. Kasih niki. Nggih. Tetep kulkas nggih. Atas nama Bu Remi utawi Bu Remi niki. Remi, Bu Remi. Nggih. Nah, turu RT neh. 15 RW 5. Sik, gak enek-enek. Nggih. Rasa dihitung ya. Hangus meleh Pak Dalang. Siap. Atas nama kulkas malih menika Pak Yahman utawi Syekh. Ya. RT 19 RW 6. Pak Yahman. Wis. Sah hangus. Nggih. Melih atas nama Didit SK RT 8 RW 3. Didit. Kondur. Ya. Nggih. Kobong. Ya wis. Melih niki. Nggih. Atas nama Zen Toko. Yen. Mboten saged liyane. Oh nggih, siap. Pundi, Pak? Nggih. Nah, Bisa. angel iki. Angel mentek kulkas iki. Porane lawange ya kulkas mang. Atas nama Pak Edi Purwanto. Duh. Nggih. Kayak Edi Supentol nih. Edi Purwanto. RT 9. Kobong malih. Nggih. Ki nek ra cepet ndang kobong lho. Brubuk. Mangke lek angel-angel kei bedean sinten sing ketok ngacung kon jawab ngoten mawon. Oh nggih. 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 Atas nama Supri RT 9. Supri omahe kono kuwi lho. Turu pisan. Jaga niki Pak Hansi kok. Oh, Supri Balong, kobong. Nggih. Bang, nggih. Wah, jan. Nggih. Tak kira Supri kuwi. Melih niki atas nama Hengki.
Desa Manjung RT 4 RW 2. Enten-enten. Kowe roh tenan to nek turu. Kobong wadalang. Nggih. Tunggal melih. Atas nama Susi Fitriana. RT 3. Nggih kondur. Pripun, Pak? Ngeten mawon, lek dibedheki ning khusus yang jawab adalah warga Manjung to niki. Nggih, ngoten mawon. Dibedheki sinten sing ngacung mangke jenengan anu. Tetap diundi. Oh, diundi. Wah, Nggih. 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 Lah, temu-temu, Pak. Nggih. Nggih, niki kulkas atas nama Jiono. RT 12. Pak Jiono. Enek. Ndak ngadeg kok. Aduh, aduh. Hei, anake. Nggih. Seperti mboten parang dipun wakilke to, mau. Nggih. Nggih. Kathik kereng men wakile ra oleh. Nggih. Lanjut, gantos. Nggih. Atas nama Pak Salam RT 1. Enggak boleh diwakilkan. Pak Salam. Lah mboten rawuh berarti assalamualaikum malian nggih. Lanjut. Nggih, men cepet. Atas nama Bu Sri Nyamiati. RT 15 RW 5. Wes, Kondur nggih. Hangus. atas nama Sony RT 14. Sony RT 14 Pak Sony. Hai. Wong ora telu ndelok wayang malan. Hangus. Hangus, selanjutnya atas nama Pak Bejo RT 16. Mbak Bejo. Bejo apa ora iki ketoke? Nek Mbak Bejo iki enten. Oh, kae Mbak Bejo. Oh, leke. Oh, tanah bejamu. Aku wis ngomong bejo. Ya toh? Sopo sing bejo mesti entuk. Nggih, Mbak anter nika kulkase nika. Nah, nika. Nggih. Oh. Nggih. Kanten setunggal. Tunggal malih, Nggih. nggih, monggo dipun anu Nggih. gattosaken. Nggih. Hadiahipun motor sepeda motor listrik. Nggih. Atas nama Bapak Suroso RT 5 RW 2. Wow, Mas Dedok. Amin. Nggih. Pun telas nggih. Kelas nggih. Niki pisumbang saking Bu Lurah kagem warga masyarakat untuk membahagiakan warga masyarakat. Milo tepuk tangan untuk Bu Lurah yang tercinta, luar biasa anggenipun sedekah. Ngancik Bratayuda, ngancik Bratayuda. Ya. Yo gantekke kaya apa gelaring Tegal Kurusetra. Ya.